satu persatu buat panjenengan semuanya. Saking Purga Gagung Semar Putri Kantan Sakir Matan Riji pun kala jaga tetembangan sukobar suko katur kucuk debateng Poro Lenggah Gagung Semar Putri semoga De Hanenda katuran jemeneng saking papan palenggahan. Jroning dodo nanging aku arep sambat karo sapa mung pengin ketemu arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung ketemu marang sliramu sayangku senadyan mung sedelo ati dadi lega jiwamu juga Wijaya Kusuma Production. Sikat yo memang itu benih gunung lawu hati ayam yang lagi nyawa ketemu marang sliramu wong bagus nadyan mung sedelo ati dadi lega
monggo Dik. Kesandung asmoro sampun katur kunjuk dhateng para lenggah kakung Swara Putri mugi saged handhatosaken jambe saya